Islam. Alhamdulillah Bapak Ibu kepanggih malih kalih kula. Sinten Bu kula? Wahid nggih, parian riyin. Ana munggur nyemplung neng kali. Rupane ireng, isi rasane pahit. Ayo sedulur do sregep ngaji. Ngajine bareng karo Mas Wahid. Meleh enten parian. Tuku wajik ning Jawa Timur. Waduh, adoh men. Muga-muga warga ngisik panjang umur. Tuku wajik ning Jawa Timur, muga-muga warga ngisik uripe do adil makmur. Nggih temane tuku meleh niki. Tuku wajik ning Pasar Legi. Ngertos Pasar Legi, Bu? Muga-muga warga gisik gampang anggone golek rezeki. Tuku wajik menyang Texas. Ulah Amerika Bu. Muga-muga warga ngisik utange padha lunas. Kok keplok tangan nih lho. Nggih, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Oh nggih, ngisik saanterone. Nggih, Mbah. Alhamdulillah. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Dalu menika kula panjenengan ngaos melih